lira kepunang surem sara tetan padhang Nyai Lesmana Wibisana apa dene Nyai Sugriwa ngelingi dumadining peperangan iki saka pitunganing pun kakang mungkani sagrambiyangan meneh jalaran Sinopati Ngalengka kaya wis sirna kabeh mungkari dosa muka nanging ibarate tetukulan saya dhuwur wite bakal saya gedhe angine mula kudu luwih prayitna ngati-ati Yayi sarta eling-elingen kabeh dumadining perangan iki lereke ingkang utama dudu babagan garwaning Sumrekyan Warasinta nanging kang luwih wigati netepi kewajibaning satriya yaiku memayu hayuning jagat mbrasta angkara murka jalaran pakaryani para satriya kuwi ana donya mung ana tembung Suradira jayane lebur dening Pangastuti nuwun sewu Prabu lajeng lereke tembung menika wau manjanipun wonten pundi Koko Prabu wale-wale apa Yayi sesanti Suradira jayane lebur dening Pangastuti mau ana tembung Pangastuti utawa Astuti ing merdine Panembah inggih musen lajeng Panembah ing kados pundi ini dipun resakaken paduka Gusti Rasanapa Panembah ing nganjoke marang kawicaksanan srana kawicaksanan tumindake bakal empan lan mapan awit senajan Pangastuti mau digunakake pakarti ingkang utama nanging ora mapan cacakane yakti bakal mitunani kanthi pengajap sesanti kang adilugung mau kang kaucapake ku kabeh padha antuka kawigaten lan rinukepan kanthi laku saengga manjing dadi watakaning menungsa ing satemah saged lan bisa mlebur marang Suradira jane ngarep ingkang tundhone bakal mahanani tata raharjane praja munggah para leluhur lan musa bangsa mula kang sengko iku Yayi aja mbok kendhoni nggone padha perdandanan nanging malah kepara kencengana sabab ndawuhamake wujuding wit kang gedhe kabeh pang-pange wis padha sempal mung kari deleke mula aja nganti lena ing kaprayitnan kudu sing luwih nggone padha nggunakake pengati-ati Yayi kadaning sun kabeh Yayi Wibisana Lesmana lan Narmati Sugriwa anglir bawaning kang Sinopati gawe gelar Nararyombek Susudira Pamuk sang mangrembak Suranggongkara kita kumangsa dereng ngantos paripurna Balacana prasaru pelajaripun kula Petruk kantong boleh kang damel kagat kang samya mulan rekat lampeng rata tanpa antara prating sukuning arga ramkan tumingal dendeng saengga praja Petruk kantong bolong ana kawanana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan menawi pasang kaliman tabit tinebine kula duni dumawahing tawang tuwang sinuwun nalika semanten kula jagi wonten tapal wates papaning peperangan dumadakan boten kanthi kanyana-nyana surak pawurahan manengker gumuruh wadya bala Ngalengka ngedali Senopati mongko miturut aturipun para prajurit wanara ingkang sami nyaketi lampahing wadya bala Ngalengka surak pawurahan wadya bala Ngalengka sami
Surak-surak bilih Senopati Ngalengka Diraja mboten sami kejawi namung putra Ngalengka ingkang nami Raden Endadit. Mekaten atur kula mugi dados penggalipun Sinun Prabu Rama Wijaya semban kula. Wibisana teka banjur mabuku ana ing ngarsaning pandhangan ingsun ana wigati apa? Inggih. Sewu sakalwatanipun ingkang abdi Tandhawadana sinuwun. Diwaji semban kula, jimat pengayoman kula. Sareng kula midhangetaken aturipun kula rapi tur kantong bolong. Matur rasa paduka Gusti Kula Sanata bilih ingkang majeng wonten Mahabharatan menika pun Indrajit inggih Megananda. Kasalak nata ing raos kula ngetingalaken dharma bakti kula dhateng paduka Gusti Kula Sanata Prabu Wijaya kepareng boten kepareng pangkat Senopati badhe kula suwun. Sira ingkang bakal mapakake kridaning mungsuh Senopati Ngalengka kang aran Raden Indrajit inggih dipun parengaken. Iya. Yen to pancen kaya mengkono. Yai Gunawan mangkata. Ndak balang puja sesanti, muga-muga lanang jurit mengkono bakal ngadoni pupuh mungsuh Raden Indrajit. Kula nyuwun pamit Diwaji, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Raden Gunawan. Narapati Sugriwa lho wonten dawuh Diwaji. Mangkato budal napa wadya bala wanara apa dene sira Anoman aja kongsi gawe lingsem ming nata ing Pancawati Prabu Wijaya yen to nganti kalinding yuda nata ngestaken dawuh lajeng pakatipun ing abdi Wejak Mrapa mangkato dina iki ndak awat-awat saka kadohan babar pisaning sun kepengin kuninga kaya ngapa kridaning anak maratu Ngalengka Yai Sugriwa non ngestaken dawuh para malit padhal pasilan Diwaji. sesumbar Lindu bumi kuncing Kemaludo guntur ketuk Lumembak menyukang kumambang Nadyan estripun kula sampun uninga bilih Kanjeng Paman
Suwita dhateng sinuhun Prabu Rama Wijaya ingin dados mangsaipun Kanjeng Rama. Malah sak menika sampun abenajeng kaliyan putra pun Indrajit kula ngaturaken sembah pambuti kula kunjuk paman. Indrajit, lho tendhawuh. Ora susah kowe ngaturake sembah marang pamanmu, saiki ning kene aku wis ngadeg ana barisaning Wanara. Dene Jreng Sira wis ngadeg ana barisaning Praja Ngalengka, etungane wis dhewe-dhewe. Wis ora ana tabeting rasa antaraning anak karo wong tuwa, ora ana tabeting wong tuwa karo anak. Jroning peperangan kuwi sing ana mung mungsa karo mungsa. Aku apa kelakon keduga mateni karan kowe, apa kowe kelakon lan mentala mateni karo aku, hitungane mung kaya ngono. Ayo, kowe aja ndeprok kaya bocah wadon pepinjungan. Ungana dajamu ketokno yen to kowe anak Ratu Ngalengka Diraja Indrajit Megananda. Paman, ing mestine aku ngabekti karo panjenengan. Nanging gandeng wisana pangandikaning paman Wibisana iki kaya mengkono. Nyuwun pangapura yen to aku paripaksa jangkar kelawan paman lan ora duweni tata krama. Munggo kaya ngono pambeganing Senopati wis maju ning pabaratan kuwi pancen kudu kaya mengkono. Aja hitung-hitungan aku pamanmu. Aku wis wita marang Sang Prabu Rama Wijaya lan aku wis mentala nyumurupi pirang-pirang kadangku tekaning pati. Kabeh mau kepengin sarta kumace nggonku duwe pangarep-arep negaraku kuwi bisa mujudake dadi negara ingkang ayem, tentrem, uwal saka cengkermaning Kakang Dasamuka ya Kakang Prabu Rahwana. Ya wong tuamu ingkang ngambek angkara budi Candala Indrajit. Wah, iblis warat. Wong tuwa lumuh diajeni. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati, Guru Wibisana? Ayo, mara maju tak kendangi apa penjalukmu kowe Indrajit. Ayo Paman Gunawan.
sumimentel ing kalbu wah Kanjeng Paman pancen wis ora duwe rasa kamanungsan kowe mungsuh anakmu dhewe banget tak kira mau ngajak guyon tak kira mau ngajak gojet jebul tinemune mentala karo Indrajit ya ora ana gunane aku ngaji-aji marang Paman Wibisana ora ana gunane aku ngeman karo panjenengan tampan ana pusakaku Kyai Garu Giling ora sirna margalayu aja duntang putra ngalengka Paman Wibisana. Kowe ora ngerti sejatine sapa ta gunane Bisana. Nganti nggonmu banget bebelani karo wong tuamu Ratu Angkara Budi Candala. Nglepaske pusaka yen ora prayitna mesti tekaning mati. Ning bejo iso tak saut aku ning pusaka. Ayo, iki wis ana ing tanganmu Indrajit. Maju kene Indrajit. Paman Wibisana ngongasake kaprawiran ing atase pusakaku Kyai Garu Giling. Mbok asta ning tanganmu mongko tak lepasake ing mesine kowe tekaning pati. Ya. Apa mbok anggap mung tekan semono kekuatane Indrajit Megananda? Apa mbok anggap yen dikeroyok dening munyuk aku kalah? Aku ora bakal mundur yen durung tekaning pati. Kyai Naga Pasa kowe kuat nadai. Suwita karo kowe Paman Gorawan. Biar Kyai Naga Pasa nalika semanten limepasaken dening Sang Megananda ketap-ketaping akasa tumuju marang angganing Sang Hyang Wibisana tanggap ngrisang Wibisana sigra lepasaken Kyai Garu Giling kekalih pusaka nalika semanten tempuk wonten ing akasa jemedher suarane nganti kaya guntur
Dadya geger sangya para wadyabala wanara lan wadyabala yaksa. Ajur kumur-kumur wangsul dhateng Kayuwangan pusaka kekalih. Sawangku ya Raden Gunawan kejepuan mungsuh Raden Indrajit. Terus kersane pusakaku jupukna Panakawan. Oh nggih. Pusakane Ndara nek direng. Mana wae nak bar kanggo ngeceki tebu. Iki pusaka nggo ngeceki tebu ana lain kok iki. Iya kok. Niki nama Ndara. Iya. Keparengipun aku arep bantu Raden Gunawan saka kene Mitra. Terus Raden Indrajit arep tak lepasi pusaka. Mangke panjenengan dikira ngias karo kekuatane Raden Gunawan. Mangke panjenengan dikira ngilani kekuatan Raden Gunawan. Monggo kula sawang Raden Gunawan dereng kalah. Iya, nanging ora bakal bisa menang karo Raden Indrajit. Kok saged ngoten? Ya pancen mengkono Mitra. Kodrate nglaku pancen kudu mengkene kudu tak lakoni. Oh nggih, nggih derek mawon kersa panjenengan. Pun dilepaske Ndara. Iya Panakawan Mitra. Kilat kesik pindha rakit lambaing Kyai Sarutama. Nalika semanten den tumpangake Gandhewa dening Raden Lesmana. Dinarik laring Gandhewa nganti kaya putung-putung gendhewaning donya malengkung jumepret. Swaraning Gandhewa lumpas Kyai Sarutama nalika semanten ngengingi lempenging Raden Indrajit. Ingkang sisih kiwa dadya putah ludira ambruk madyaning Bantala. Parandene mangke dereng sirna Margalayu dereng gugur madyaning Pabaratan. Tanggap Ratogok Sigrambapa Raden Indrajit anebeh saking paperangan. Aku ngaturake panuwun dene kowe nlametake karo aku ora ngerti sangkan parane ana panah iki ngrempet lempengku nganti kutah ludira kaya ngene. Nggih. Niki nek saking petang kula panjenengan niku mangke boten ajeng unggul ngayuda. Mila gandeng atunipun tak saweg kados mekaten, monggo kula dherekaken
kula dherekaken panjenengan kundur mawon mumpung tasih sugeng. Oh, wonten dawuh Raden. Yen aku bali cilik aku ninggal jiwa kasatriyan. Angka loro bakal gedhe dukane Kanjeng Rama. Negaraku didak-idak bangsaning munyuk. Aku ora trima, kok. Aku kuwi jiwaning satriya. Mongko wis sinampiran pakaryan dadi senopati. Senopati ora mati ning pabaratan kok mundur. Kuwi bakal cemas maneh. Kuwi bakal ilang ngumandange kasatriyanku, kok. Ning panjenengan pun kaya ngoten, kok iki sampun. Bondo, mangdharatur kula. Nek panjenengan boten kersa ndharatur kula, monggo sakniki dipun tingali. Sinten ingkang mapak panjenengan wonten ing pabaratan? Iki anakku Dewi Draji, kok. Anakku, kowe isih bocah. Kowe kok nusul bapakmu ning peperangan. Rama, monggo latri kundur Rama Begasura wonten dawuh. Mesine kowe ngomong anakku ora tekan kene, wong ajimu ora tekan kene. Nanging ditemune anak-anakku nyawang marang kahanane wong tuane. Bilenging saking menika latri kundur kemawon mesahaken dhateng Yayi Dewi Draji. Solatri nyawang dhateng ingkang wak putra kula pun Begasura. Rama Begasura wonten dawuh. Kowe tak gadang-gadang gumanti marang pun Rama. Kowe tak gadang-gadang gumanti marang wong atuamu. Mula sawangen nggih. Wong kang wis sinampiran pakaryan senopati nglabuhi negara kudu nganti tekan tetesing getih ingkang pungkasan. Yen nganti cilik mlayu saka ing pabaratan gedene ngucil ing ajurit kuwi bakal tetel kasatriyane. Kowe baliya Begasura. Kok anakku Begasira jaken bali. Anakku Dewi Draji tak jake perang. Tak kempite, kok. Oh. Monggo Raden. Wah, Kanjeng Rama sampun. Oh. Semingkira kula ngareping jembaring ing sepisan mau wis natas lempeng Raden Indrajit ingkang sisih kiwa. Dina iki bakal tak untapake nyawane. Ing mahiri ndara nika Senopati ngalengka Raden Indrajit majeng ning pabaratan kok karo gendong bocah. Nika sinten? Pusaka ora bakal keneng karo bocah kae Petro. Kowe percaya karo aku. Ngantos-atos nggih, Den. Ampun nganti kleru lho, kok nek kena bocahe Indrajite urip bocahe pudar. Pripun ae? Apa kowe ora percaya marang titis nggonku ngembat jemparing? Kowe percaya, kula niki percaya. Niki perlu dicoba kaya. Coba piye? Yo, tegan nika man panah. Tiba mboten. Nek tiba piye? Nek tiba ya tau nggih.
Aku ngelak kok. Ngelak ing Sinopati kuwi ngombe banyu kungkuman panah kungkuman pedang. Aneh-aneh lah. Ngombe ya wis ganteng kok banyu kungkuman pedang anu. Niku akal-akale sapa to niku? Men mati kok gamane wonten marangane kok. Kono kawan Petro tak untapke nyawane Raden Indrajit. Nggih, ngatos-atos nggih to. Iya, Petro. Oh. Nadyan dikaya ngapa kowe isih tak anggap anakku dhewe. Ya mung emane kowe wegah nampa warah nampik pitutur becik. Lah kok nggonmu maju ning Mabaratan dadak gendong karo Dewi Draji anakmu. Bocah sing urung ngerti apa-apa tok gendong tak jak maju ning Mabaratan. Indrajit, muga tinampa sowan marang panganing Gusti Akarya jagat tutupen korining neraka bukaan korining swarga. Pandunganing wong tuwa muga-muga bisa dadi padhang dalanmu. Dene anakmu bakal tak openi, Nger Indrajit.